Karo guru-guru TPQ ngene. Dia mas, nah, iku gak tersentuh ya. Program pusat ah, gak tersentuh ya PPB, MBG gak tersentuh berarti. Lah, sing nang ngene apa? Ayo, belum tersentuh. Sing nang Daerah-daerah pelosok MBG. Yo, Ya daerah kita kan tetap masuk pelosok mau tetap belum semua mlaku. Tersentuh, tetapi Neng, kan bertahap. itu kan bertahap, ah. Bertahap kan karena itu tadi ya, dari dapure wis ana purun. Wes, Keterusan Karyawan. Piringe-piringe sing dienggo kuwi kan ono. Iya. Persiapan-persiapan. Nah, nunggu ku ya, nunggu alat-alate ku ya. Nunggu nek alate wis ana, dapure wis ana, tempate wis ana, ada terrealisasi. Ya nek koyo satu kecamatan iki bisa diplotno nang ndi, ngono lho. Kan kuwi. Ngene kaji jebak iki kok. Nggone Ya bakul engko satu. Engko per kecamatan apa nek misalnya koyo Winong mek Winong satu tok ora gede. ora Iya, cover, ora gede. mengcover, ora mengcover. 30 desa. Desa kok. Nek satu plot gak desa mampu ya? 30 desa, misalnya satu desa dua dua sekolah. Gak mampu. Berarti ada 60 sekolah. 60 60 sekolah misalkan dibagi selawe-selawe, no. di rata 20. 200 200 200 lah. Satu sekolah kan 200 200 ora 200. Terus kita ambil 100, 350 atau 300 lah dua sekolah. 300 nek ping 60 iku dia. Tak ewon. Iya. Lho, saiki nek menu sakmono ewu akeh iku pirang apa setengah hari cukup lha gawe iki? Iya, mesti yo sewengi muput ah. Nah, iya. Jam 8 ngantek esuk. Lembur. Sip masif, ya kok pabrik ah. Lho, nek sip iku piye wong mangane ku nek awan are sip iku? Lah nek pekerjaane kono nek mangane sih pas, mulai persiapan umbah-umbah. Mulai anu udah memang kerja Lho, keras. Iku nek pekerjaannya memang di Pekerjaane pekerjaannya sih, memang sip. Sip dalam arti ini. Kayak sing tukang ngracik sayur-sayuran, Dhewe. tukang ngracik apa kan ono dhewe. Isah-isah dhewe. Tukang isah-isah ku sampai jam berapa? Sip berapa sampai jam berapa kono sip dhewe nah iku. Tukang Wingi pelayan. Iku sempet ana wong dape do melok nang ngene ngonokane ku. Walah, balik jebulane jam 10 bengi. Iya. Sesuai kayak pabrik. Heeh. Berarti nek jam 10 Neng bengi kan neng iku nyen kaitane karo ketahanan pangan memang betul. Iku tetep kaitannya untuk pertanian bareng. Gini lho. Untuk self service. Beras impor. Beras masih impor yang metu Papua. Ora metu Jakarta. Oh, tak kondo. Iki ku ana beras sing ditahan karo Bulog ku 250 No Papua. Ya, 250 ton atau berapa beras impor dari Thailand. Loh, ini kan masih ada permainan-permainan seperti itu. Kenapa kok masih ada beras impor? Kemarin Pak Prabowo mengatakan kita cukup beras. Ketahanan pangan. Bahkan kita ekspor. Loh, kok malah masih ada impor? Ya sama juga yang terjadi seperti nikel. Nikel juga seperti itu. Nikel kita itu Diekspor. Diekspor. Tapi dia yang dengan ngimpor. diam-diam, tapi Kita ketika kita Ngimpor mengimpor, ketok. Heeh, terus ketok. Lho, kok terus diekspor meneh? Lho, iku kan penggian apa iku? Lho, kan lucu tuh. Bisa tetep kono. Nah, ya makanya gue makanya. Berarti kan begini loh ya. Memang ketika kemarin ada bisa dikatakan ada tarif pajak Tarif apa pajak. yang dikena Impor, impor. Yang ditarifkan oleh AS kemarin terkait perang dagang kemarin itu kan. Kalau Cina dijual ke sini, kenapa dijual ke sini? Karena tarifnya kan pajaknya kan rendah. Nah, kita ganti setelah beli dengan Cina, kita jual ke Amerika karena Amerika mau mengenakan tarif ke kita rendah. Itu kan permainan-permainan terus. Jadi kita ekspor ke Cina, Cina ekspor ke kita, kita jual ke Amerika. Padha buta ya. Ya ora ono bare lingkaran gendul.